bajadun biasane ki sing wong tua-tua sesepuh biyen malah nggo ngaweni apa kae raja nggo ngaweni wifik ya diatungi nilene hurufe ya memper Gusti Allah kuwe maca Arab maca tulisan Al-Qur'an ganjarane banget akeh. Wong nilene saking kathahipun bisa siji bisa nilene 500. Nilene ana bangsane ya Latif ya Kira Lampira Kabira Fakira kabeh jumlahe tulisan ya Latif nak diatung gugur. Dane nek diamalaken nganggo etungane sing pas wis 129 merga nilene ya Latif niku 129. Hasbunallah wa ni'mal wakil pokoknya. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Kuwi dawa tapi nilainya malah sending. Nilainya ning 350. Ya akeh sih, lebih akeh daripada yang Latif. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Jatuh. Sing biasa ngitungi tukang ngitung. Tapi nek kayane wong-wong sinang kene iki pada butuh ngitung. Kanggo ora sih. Wong apa sih? Ngitung duit ya bubuk. Wong anu ora ana. Mandanana udah duit dewek. Ini juragan beras, barang itu ini beras. Oh. Masya Allah. Jadi sangat kathahipun nilai-nilai saking kandunganipun huruf Al-Qur'an. Niku Mbak Kaji anu wis saking lotok kaya jatungi bayar kok. Nilai, Masya Allah. Saya para rawuh ingkang kawula hormati, lomba-lombane kathah banget. Sing lomba bocah kuwe apet umur sekitar di bawah 6 tahun, berarti PAUD TK melu lomba apa niki mewarnai kaligrafi, mewarnai karo kaligrafine beda. Sing mewarnai berarti wis ana tulisane, kali mewarnai tok. Tapi nek kaligrafi nulis dewek, mewarnai dewek, nulis dewek. Lana khusus ke wong lanang ana lomba pidato muslimin, monggo sing biasane seneng ngomong melu lomba pidato. Lah kowe wong wadon ana lomba pidato fatayat. Biasane wong lanang karo wong wadon kowe pinter ngomong wong wadon. Biasane pinter ngomong wong wadon. Tapi nek anu dinilai sih embuh. Wong kadang oleh ngomong akeh ora ana nilainya, ora genah sih anu sih. Mulane gaweane nang Amerika sing wadon ngomong direngokna ora iku. Anu nilainya ora ana cara nang Amerika. Jadi biasa tarikane per musola 100.000, nek masjid 150 biasa niku. Terus acara puncak malam Jumat
Kliwon. Acara puncak malam Jumat Kliwon. Golek pawe tapi dina Rebo yen papunten pawene dina Rebo. Sing biasane kemise biasane awan pawe wengi pengajian. Dan nyuwun pamunten keranten anu penanggalane kathah banget. Jadi penanggalan surat ana sing nanggalna Kemis, ana sing nanggalna semua. Nang tulisan penanggalan maksudnya. Bulane ternyata oleh manjer kiai malam semua, sebulane semua wis tanggal loro berarti malam loro. Permasalahannya tanggal siji daerah Semende gue lagi pada makmur kabeh Semende suran carane kane jeblosan tanggal Semende sing tanggal siji pas karepe kan dina Kemis gue nggo pawe tapi aring Semende lagi pada mayoran mangan enak syukuran carane kane. Lah pas syukuran gue biasane perangkate angger wargane pada mangan enak tuli perangkate disengi biasane. Biasane iku. Angger mangan dewek jere ora pati enak. Ya mulane perangkate usul golek pawe dina Rebo ben urung tanggal siji tegese urung ana kendurenan suran. Dina Rebo urung ana kendurenan suran. Kemis mulai Semende. Lah negara semua mulai manang jeblosan biasane nang nggonku tanggal loro biasane. Dadi ngesuk sing darang nggonku serte ku cara bahasane tenagane difulna. Mayo pengajian esuk-esuk rumat wedhus bahane awan kenduren wis malek jiplek pokoke lemu tengah karepku jane ya wedhuse disembelih sore nggo pengajian ning wong anu adate kuwi beda sih jenengane ora suran jan. Jadi golek pawe Rebo monggo pada siap-siap khususnya kesehatan dijaga ya siap sangune monggo dipun ramekaken sareng-sareng ben ketone tahun baru Islam gue sangat meriah. Wong tahun baru Masehi be rame. Tahun dewek malah sepi kemutan orang. Ya ben kemutan tahun Hijriah ben mandan kemutan dimeriahna. Ya pirang baras sing nyulit dimret son. Ya dia mutemut lah diramai kena nek mercon malah rapatnya penting malah nek anu tahun baru Masehi masalah kawannya kan pada lek-lekan nyembah malam 1 Januari biasanya wonge pada lek-lekan jangan suka apa maning malam 1 Suro tiba malam loro ngenjang malam loro Suro pas Jumat Kliwon medeni banget kerise pada metu apa wong pada dus barang nang ari kali wong lanang karo wadon sing udang bareng ya ana Boga deleng biasane ana sing udan iku jere petengan jane ngeran waduse padangan akeh sing deleng kayane Alhamdulillah ketinggalan itu.